Perahu layar. Apa ku jaluan? Godril. Apa? Jo. Perahu layar. Wis rada utuh ngono lho. Wah, apa iki? Titipati. Lagu gedeng kok nganggo mati. Apa kowe arep gedhe-gedhe kan acutur bawok, Dik. Tak tuwapuk lho kok iso. Kuwi omonganmu lho teko didi lho. Iki gedeng taru wayang kuwi jenenge cucur bawok. Bayoh, lah kuwi kok rampunge kapan? Wiki kok aneh-aneh lho. Cendek. Ya, cendek kok dibondek kok. Penak-penak. Dikira wong Jawa. Wong Jawa. Gelas-gelas kaca. Lagu. Apa ya enek gamelan kok gelas-gelas kaca iki lho. Gelas-gelas kaca iki apa? Cendol Jawet. Alah saya teh kowe iki ya nemen lho. Kok iso teko kono bareng. Kuwi ke Nibonangi. Apa ini bonal ini? Jatuh bangun nih lho. Orang enak gede kok nibo tangi. Laku ini timbangan gelas-gelas kaca. Apa ya memper so. Mulai gede Jawa ini ya gede Jawa nah. Oh gede Jawa. Awal ini wong Jawa ah. Sing delok itu rame wong Jawa. Sing delok itu wong pendidikan. Buh kusok. Laku ini rekenasan kayak aku udah petali wang yang ini. Aku lah kuliah alumnus tahun 2011. Kok nyemelangi men to? 2011. Ayo barengane bangsa leluhur kok. Griki. Bangsa 2011. Tahun 2011. Elah. Tahun ngendi kowe? Weton ngendi? Lho aku ki to. Heeh. Saka mahasiswa. Kuwi wetonku saka weton klewer. Apa ya enak mahasiswa kok weton klewer iki dhewe anu jurusan perdagangan. Oh perdagangan. Wong kuliah iki kudu ngerti. Kudu sebagai seorang mahasiswa kudu kudu ngerti karepe apa to? Lho, karepe ya kuliah to. Jo. Ngene lho. Salah sijine iki bengi iki belajar. Lah iya belajar lek. Wah, ton padha karo aku ya ning UNS. Kowe? Oh, universitas sebelah ngarep. Kowe ge tak titik untumu lho. Dodol es cendol. Lah iya dodol es cendol Dawet. Oh, dodol es. Ora ngono, sebagai mahasiswa utawa mahasiswi. Heeh. Mahasiswa piye? Lho, arepe golek ilmu sak dhuwur-dhuwure, Jo. Nah. Iki kabeh wis ngerti lek golek ilmu. Lho lah yo. Yo. Ngerti karaktere dadi mahasiswa iki apa? Kaweruh belajar. Dadi besuke kuwi yen urip omah-omah kuwi kan iso dienggo modal nyambut gawe to, Jo. Nah, iya bener, tapi ning karepe dadi mahasiswa iki apa? Oh, lah te karepe wong ning kene iki enek mahasiswa mahasiswi. Lah maksude tegese mahasiswa kuwi apa, Jo? Mahasiswa kuwi. Heeh. Singkatan. Mahasiswa kuwi tegese manusia seutuhnya. Ma kuwi manusia seutuhnya. Ha kuwi harapan bangsa. Wah, iya iki. Oh, tangge harapan jaya. Wah, gitmu bis ngono apa piye kok iso harapan bangsa. Oh, harapan bangsa. Sis. Itu sistem pemikiran harus secara logika. Oh,
iya. Kimia. Oh iya. Wah. Aku wajib belajar supaya tercapai cita-citanya. Weh, elak weh. Iya. Kuwi mau mahasiswa. Yen saiki mahasiswi. Beda. Loh, ya beda. Beda. Ma. Mahasiswa, mahasiswi. Ma aku tegese manusia seutuhnya. Ha. Gitu. Harapan bangsa. Heeh. Oh. Sis. Sis itu tegese sistem sistem ya lo. Sistem pemikiran secara logika ya. Heeh. Wilayah sensitif yang harus dijaga. Mahasiswa iki kegagalan ora iso njogo ngalih wilayah sensitif. Wah repot kuwi. Repot. Repote. Lah iya no, nek ora iso jaga kuwi, wah ya ora tutuk le sekolah. Sensitif yang harus dijaga kuwi penting. Nah, penting. Daftar jaga ngono ora apa-apa. Oh tak sikut kowe engko. Apa enek jaga kok dadak mbok tunggu kuwi kok malah bubar. Jare kok kuwi harus dijaga. Lah iya. Menjaga kehormatan. Nah. Oh. Masa pendidikan kuwi kudu hati-hati, ora ngalor ngidul ngawur. Tetap dijogo awake dhewe ngono lho. Mahasiswa mahasiswi. Kok wis kuwi. Wingku dadi dosen. Dosen iki abot. Kok iso abot iki lho? Dosen kuwi dosa apabila absen. Nek mahasiswa ne sregep lek dosen iki ora malah sregep piye? Wah iya, haa. Bener kuwi. Wis ngulang sapa ya? Heeh, bener kuwi. Lah ka antarané loro-lorone kudu sinkron. Kudu sinkron. Lah. Kamangka adik-adik iki ki ya jurusane sastra lho, Jo. Kuwi nek omong ati-ati. Lho iya no. Kuwi iso kanggo panutan, iso kanggo conto. Dadi aja ngawur elek omong. Ya ora. Nah, apa meneh sing jenenge sastra Jawa kuwi ya angel. Pancen angel. Angel ngger omong saya, aku kuwi wis beda kok. Kok beda? Saya aku kuwi ya saya. Lho. Aku karo saya kuwi iki wis beda. Bedane iki apa? Saya. Nah. Terus aku. Lambuh anake sapa kok tekon kuwi iki kok wong ki mbok nek ana wong ngomong ki mbok sing genah no lho. Aku ki genahke kowe malah. Lah iya. Saya karo aku kuwi beda. Beda. Lah iya. Saya. Lah yen aku. Lah iya mbok kok takon lho. Kuwi ki anake sapa ya apa aku roh kok takon aku ngopo? Kok iso kowe iki sing waras sing alah wae. Lho lha apa agitmu aku ki koclok ngono apa piye iki kok? Saya karo aku ki lek saya bahasa Indonesia, yen aku kuwi basa Jawa ngono lho. Lha iya nek kuwi beda to. Ya beda antara bahasa Indonesia karo basa Jawa kuwi beda. Saya. Lha iya yen aku. Lha iya mbuh kok takonne to iki kok tak kaplok sisan engko ket mau. Lho lho ning gong. Wong kok aneh lho. Bahasane kuwi lho. Lah ya saya. Hah? Saya iki bahasa Indonesia. Iya. Jawa kuwi rene. Aku ya basa Jawa. Wis saiki ngene, kalimaten enek kalimat rangkenen. Heeh. Oh. Kakek, nenek, ketek, mencium. Ha ya. Rangkenen dadi siji, sah apa ora? Kakek, nenek, mencium, ketek. Ketek. Nah. Ayo. Sah apa ora? Ketek. Mencium kakek nenek. Iya apa ya ora dikrawu to kowe iki kok ngawurmu iki lho. Nek omong lho mbok nek krake iki mbok sing kepenak no lho. Kakek nenek mencium ketek. Nah, ya dikrawu kowe iki kok ngawurmu lho. Ketek mencium kakek nenek. Iya menak iki ya ora wedi kowe iki kok wong tuwa kok iso ngawurmu iki. Lah iso apa ora? Ketek. Nah. Kakek nenek mencium. Lho. Lah sing dicium ki sapa kok iso? Oh iya ketheke wis ya. Kowe iki kok ketheke tak dhisikke. Angele jamak kok ngono kok. Paham kowe iki. Alah di piye coba? Kakek. Heeh. Mencium. Heeh. Nenek. Heeh. Dan ketek. Lho. Prayo medeni wong kowe iki kok iso. Eh suara. Ya angel. Ya iso kok padha sapa. Rangkenen. Kakek nenek mencium ketek iki mau rangkenen. Piye? Kakek mencium nenek. Lah keteke? Ya ciuman ya gelem. Lah kok gelem ora nek gelem ya ciuman kok angel.
Ora, kata-katane kuwi lho. Lho, lha aku ra dirangke. Lho, nek tarangke. Suku kata dirangke. Heeh. Kakek nenek mencium ketek. Lah iya. Kuwi rangkenen. Kakek mencium nenek. Lah keteke. Lah iya yen gelem ciuman. Lho kok meso takon lho. Lho kowe arep ngelokne aku ketek ngono apa piye? Lah iki mah keteke. Wong enek keteke keteke mbok tinggal. Sing tinggal sapa? Malah sing takon lho. Ya iya. Kok iso? Lah iya. Kula nek ngadu kok iso ngono ki iso tekan ketek barang ketek rene. Basa Jawa. Ya. Basa Jawa. Basa Jawa. Heeh. Basa Jawa hono caraka kuwi ning 20. Paham no. Padane kene diulang kuwi, Jo. Diulang kowe. Suwen alasane kuwi. Lho kok iso kesuwen piye to? Genah wis cetha langsung dijawab 20. Ono caraka iki lho. 20. Ora iso. Lho. Ora iso. Ono caraka kuwi ning 5. 20. Kuwi kowe etungamu peru kuwi. Ono caraka kuwi nek 20. Ono ono caraka ono. Eh, kok iso. Jadi drijimu ki ning apane to? Ono ana caraka data sawala monggo sing tekok data kuwi sapa? Heh? Sing tekok data kuwi sapa? Lho, kuwi iki perangan Jawa kuwi ya ngono kuwi kok tekok to. Heeh. Caraka kuwi ning pira? 20. 20. Sing tekok data barang iki sapa? Ana caraka data. Sik to. Ana caraka ana pira? 20 salah ana ya bener enek 5 kok. Kok iso ana 5? Lah sing ditekokke ana caraka lho. Ana caraka do. Sing tekok data sapa dhek ngono lho. Oh ya datane cawang kok ya ngene. Wis beta iso. Saiki ki wis ora usum data ngawur. Kaya teko saiki kowe itung-itungan Jawa iso. Iso no. Saiki siji tekan 10 dibasake. Wah, le. Iki jenenge paham basa Jawa kok. Oh. Mahasiswa rong enggak. Ah iya. Rungokno. Iya ya. Iya. Kalih. Heeh. 3 sekawan gangsal. 6 7 8 9 sedasa. Wah, hitungan tekan ndi kuwi? Ngono kok iso basake. Lah pri bener? Kleru. 1 kalih 3 sekawan gangsal, bener. 6 7 8 9 sedasa. Ora 7 kok tekan 9 ora mbok basake iki salahe apa? Eh, gangsal 6 7 8 9 sedasa. Lah 10 mbok basake. Kleru kowe. 6 nganti tekan 9 ora mbok basake. Salahe apa? Bener. Lah ya ngono kok. Iso basa. Apa ya iso basane kaya ngono. Yo aku anane takon ya iso. Lah saiki jajal. Tungan jali. Siji teka 10 dibasake. Basake. Dirungokke. Lah iya. Culangan anyar. Kok waflok kowe kok gayamu. Ayo tetung. Setunggal. Heeh. Kali. Heeh. 3. Heeh. Sekawan. Heeh. Gangsal. Ya. Gangsal langkung setunggal. Eh? Gangsal langkung kali. Ya. Gangsal langkung 3. Gangsal langkung sekawan. Sedasa. Aduh. Apa iki? Apa ya ada hitung-hitungan kok langkung ini piye? Ini lah dibasake, aku omong lah dibasake. Lah aku lupa mana tuku bakwan, Pak, kula bakwane gangsa langkung 3. Walu. Lah ya walu. Lah iya. Masa apa ya ada hitung-hitungan kok langkung? Wiki enak. Ada cara kok enak piro ini. Lah ini. Mas ini ngitungi 20. Cita kok doto ya sopo. Doto karep ora karep pujo. Sumpah aku ki kruwake ya tenanan lho. Lek ku jawab pare ya bener. Bener wong kulangan SD. Lah iya. SD biyen. Anggite kok data sawala. Lah iya. 20. Lek tak tekok lah ana caraka. Karepmu data ya karep ora karep. Wong Jawa iki piye? Ana caraka sing dikarepe piye? Ya maksude iki kan ngono kuwi tetep enek tegese to, Jo. Tulisan to, Jo kuwi. Nah. Iya. Nah, lha yo kowe tulisan di taling tarung. Heeh. Nek dipati, nek sing dipangku. Lho. Apa nek lungguhan liya kok dipangku iki? Ora sing sempor kok. Mung pepetku lho dipangku ngene iku lho. Oh, anu sandangane. Nah. Oh, iya iya iya. Apa udo? Eh? Kok nganggo sandangan? Ih. Bales kowe. Oh, dadi bales dipangku apa kursi. Oh, kok kadu kok cerekal. Lah apa, Jo?
Hono Caraka kuwi karepe. Karepe. Hono Caraka kuwi tegese ana utusan. Ana utusan. Ya iso urip iki jane diutus karo Gusti Allah. Wah, iki ilmu tuwa iki. Ilmu tuwane tiba ping telu iki. Heeh, dhewe sing tiba, ana Caraka. Dhata Sawala. Yen wis dadi utusan ning Gusti Allah kuwi. Dhata Sawala datan Sawala aja nganti Sawala karo perintahe sing gak urip. Oh, iya. Heeh, iya. Heeh. Lek wis ngono kuwi padha dene padha distokke, padha jayane tegese padha kepenake. Heeh. Akhire apa oleh wis padha jayane saya suwe saya tuwa iki dadi moga bathonga. Moga bathonga. Kuwi dadi patange tegese bakale mati. Oh iya dadi kuwi iki enek werdine. Enek werdine wo. Anggitmu aja nggur sak-sake. Dadi ngang sukawet kuwi ya golek leran supayane apa aja. Ya supaya ben pinter ben maju. Lek maju kan mesti pinter. Heeh. Nek iso maju pinter. Bakale iso. Oh. Segala sesuatu ki agar gelem maju ki mesti pinter. Lho. Oh. Agar maju? Maksudnya pinter ki piye to? Maksudnya pinter ki piye meneng? Iso pinter segalanya to. Ya pokoke maju pikirane maju. Ngono ku lho. Oh, pikirane modot. Kok modot piye to? Maksudnya ini kok modot piye to? Kreatif. Oh. Ayo. Sing iso menang ngono, Bro. Menang sing maju kuwi mau. Sing maju. Kodho sapa? Kok iso maju kok menang iki kok kodho? Maju iki mesti menang. Alah kodho sapa ora mesti lho. Omonganmu kuwi. Kok iso ora mesti iki lho. Lah kene wong tarik tambangke maju malah kalah. Kuwi iki kok. Kodho sapa maju menang? Oh iya, Jo. Wah, omonganmu lho. Ah, kowe lah gawe contoh kaya kuwi yo. Loh, kok gak contoh kaya kuwi piye? Maju kuwi tegese pemikiran sing maju, wis akhire dadi menang ngono lho. Oh, ngono. Oh. Kok tak agitku ki maju lho, wong pedoman wong maju ki tarik tambange maju malah kalah. Maju bakal menang iso budidaya nyambut gawe. Nah. Oh, nyambut gawe kuwi kudu iso obat. Oh, ngono. Oh, iya. Padane yoga. Heeh. Heeh. Yoga ku pi yoga, ke patrape kaya wong semedi. Heeh. Mane yoga ki gawat. Gawate? Halu kuwi tok kaya wong semedi kok. Wah, apa meneh semedine wong papat, Jo? Wah. Jos. Kuwi jenenge ora semedi. Kuwi jenenge wis dadi. Wis dadi. Angger lek dhisik kae jaman biyen semedi anggere wong papat wae. Mau wenenge wis anteng kae, Jo. Tenan. Kuwi carane wis ngancik alam pangrantu. Nek sing jenenge pengrawit sindet iki iso kanggo conto lho. Ora polah, ora obah, ora teko bayaran kok. Kuwi iki piye? Lho, sindene sing didoli swarane ya, Jo. Anu. Lah, kok dol swarane iki sing dasar ning endi? Ora tegese iki swarane iki lho sinden kan ngetokne swara. Lah, sing dibayari swarane kuwi. Ya ora to, sing bayar ya wae to udake nampani kok. Apa ya suarane iso nampani kowe iki. Omonganmu boleh penak lho. Mamane sinden ku mene terang to, Jo. Eman lho kuwi eneng dhewe. Eneng dhewe. Oh. Wong lek wis sinden wis ketrima. Hah? Kuwi lagi eman-eman tok kuwi paling ora oleh latar sak pekarangane. Kodho sapa? Lah gene sing tengah kuwi malah digusur. Kodho etuk sapa? Iki omonganmu kuwi wis bolak-balik kok kowe. Kae digusur, digolek ning nggon, ngono lho. Mergo kae sing digusur arep dienggo taman, ngono lho. Oh, ngono. Lah, kuwi digolek ning nggon ora waton digusur to. Oh, lah kene wong ngomong jare nyuwara ngono etuk lahan ombo ngono. Kowe suwe ra nyuwara-nyuwara, Jo. Iya, nyuwara. Heeh. Sing ketok gayeng. Suwe ora tokke gayeng nggih. Iya cukup si jiwai lo ya wong sesok-esok ijik enak kowe kan tanya apa dong? Gender? Tak tutup nih piye? Saben bengi wah isih pas kok caping gunung isih pas nyawang pentingane Jolena iki caping gunung.
Isak caping gunung iki Jolena iki iso nyengkok swara ngendi-endi kok. Cengkoke wis macem-macem. Yen iki biasa. Iki biasa, standar iki. Yen Madura. Madura wis beda nek. Saben malam nengkuk konang. Kok nganggo nekuk bareng iki ngopo? Nekuk konang. Oh, negu. Ngombe. Oh. Pacegang kuwi jenur kuning. Jenur kuning. Oh, oh, eh. Iya. Kembang bayi weton gunung. Oh iya. Heeh. Nek ya iso dirungokke ngono ya tegese. Nek cengkoke liyane Madura apa aja? Apa? Sunda. Sunda. Pacitan Sarwi Jenang. Wih, enak. Panas udang. Panas udang ngaleng-ngaleng capeng gunung. Wih. Macet. Peru beda. Iki ngapa ta, Jo? Peru beda. Najan wadon sarta la